Kayak iki jane lapo to kok pencap-pencep iku kok pusing aku sakno. Lah wis tak omongi sing ayu dhisik metu lah apa kondisi. Lah dibaleni ta? Kak wis kadung tutuk ndukur. Lah nek dibaleni maneh lho aku tak mudhun. Kak. Piye? Lancang. Lho piye iki aku? Aku lha apa iki? Hah? Lha apa iki? Gulung-gulung nang ngarep kono. Aku golong-golong. Ya aku dikerotok wong sakmene kae terusan. Baba manuto aku dikeroyok wong akeh manut kok. Ya manut wong ndeke padha lanange lho aku perwandonan ae. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu ugi matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi kagem bapak-bapak panitia, ibu-ibu PK Daya. Cek kok kurang bersahabat iki mang dina iki. Matur sembah nuwun kagem ibu-ibu ugi Ibu Polo sampun paring pasugatan kagem sedaya kru Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Ugi mboten supe ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho gak iya. Sing jawab mek wong ngarep tok wong pitu. Loh, iki patrae wong pitu iki yo mbiyen yo sahabatku ya. Seje Mami Okta sing salam. Apa? Salam nang kene tekan Klubuk jawab. Klubuk. Klubuk iku panganan apa? Jajan teko terigu iki lho. Oh, tempatnya wong lanang-lanang menyodakohkan diri itu toh. Kemeruh. Aku krungu-krungu iku ngono. Monggo dijawab kanthi ikhlas sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Nah, Amin ngono lho rek sing banter karek ngomong amin. amin. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Ugi selamat sedaya pamong desane. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Mas. Sampean surai sing bawa anter. Balen ana pesan kas. Aku lali. Lali gak tak kempit iki apa? Kempiter. Ya wis tak kempit dhisik. Cilik, baleni. Samene, Mbak. Kurang cilik. Samene. Kurang cilik. Oh, ini. Suwi-suwi aku ngeblak. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar matur sembah nuwun. Donga kula katur jenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ugi kunjuk matur sembah nuwun tumrapipun channel YouTube sing dalu menika kempal kabeh nggih yuk. Kuwata sanget mriki. Kuwata sanget mboten saged niku nggih. Mengucapkan satu persatu pokoknya khusus channel YouTube yang di depan semua matur sembah nuwun nggih ingkang kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya TV. Ten Budi Wijaya TV wonten apa yuk? Wonten cerita-cerita humor, wonten ludrukan yang terbaru campur sari Delewung Anti Galau. Mbak pilih jenengan pengen pirsa sejarahane seniman sak Jawa Timur tumplek-blek monggo dipirsani ten channel YouTube Gundul TV. Sepina malih matur sembah nuwun suwane para rawuh, para tamu, para warga ingkang sampun mirsani dalu menika. Adicara sak lajengipun niki Bedayan Sekarsari yo. Sekarsari ning saderengipun Mami ngaturaken sembah nuwun sanget kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu. Saking pundi? Sabu pundi? Jetis. Nggih, Laban. Segodo Bancang Tarik. Sugeng dalu saking Ngabar Lamongan Tikung. Sembah nuwun sowane. Sembah nuwun sedaya. Asem Gedhe. Abah Didik matur sembah nuwun rawuh. Sugeng dalu abahe nggih. Ugi Umi saking Balung Mojo. Sugeng dalu. Di sugeng mirsani lewat channel-channel YouTube yang di depan. Ugi kunjuk disaksikan sak grup saking tim Jalur Langit. Pak Kaji Suud. Sugeng dalu. Halo. Sugeng dalu.
Ugi saking Pidodo matur sembah. Sembah nuwun. Saking Bapak. Balung Panggang matur sembah nuwun Pak Guru rawuhipun. nggih matur sembah nuwun. Saking Lamongan Tikung ugi matur sembah Nggih. nuwun. Yuk yuk. Nggih. Ben gak kedelarung-larung iki pedale sampun dalu sesarengan Bedayan Sekarsari. Duo gak jelas. Ganti maneh. Ganti pokoknya. Dilali-lali dan sabalingan. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Sampun diwiwiti sesarangan kula kali Bu Inga langsung kemawon dipun timbali adik-adik yuk. Ning Kiki Amelia dan ning Adis Arista. Umanono. Alhamdulillah jamian gak teko iki. Sugeng dalu, sugeng mirsani Bapak Kuswanto lewat channel YouTube Budi Wijaya TV. Janggelani lepis sairis melogelan nono abang ijone jembelani sing ireng manis bela nono anak bojone. Di belakang ning Adis Arista akan saya tampilkan ning Nana Saleho dan ning Marsha. Maaf kameralah, Sanana Disco Handayani dan ning Marsha Aulia. Sak lembar gadonge karo watone sabar aku ngomong putra yuk Tak rewangi yen duduk sumur cari jumbere ora melu ngombe. Tak rewangi karuan umur kari senenge wong liya sing duwe. sabaripun Mbak Marsha kali Mbak Sanana Disco langsung kemawon. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manis Jawa Timur
3 seniwati sekaligus ning Putri Agung Sedayu, ning Rani Asmara, ning Nyantika Dimasari. 3 darah untuk jenengan sami. Ning Putri darah apa mi? Darah rendah ngantuk ae. Ning Rani Asmara, Darah tinggi ngamuk ae iku mau. ning Nyantika, Darah kotor udunan arek. Ora arani luwung becik tak danani. jangan bayam lawuhe tahu, hatiku ayam nyenyan sliramu. Nek rempeye akeh kacange, senajan bojo tuwe aku akeh sayange. Sabaripun Mbak Putri, Mbak Yantika kali Mbak Rani langsung jawab. Sing duwe horeke Jombang, juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang juga, ning Ani Kumala dan ning Ika Rempong. Ning aniku malah jeragan iki yuk. Nggih, jeragan apa? Ya jeragan ludruk, jeragan paes, jeragan dekor diborong kabeh. Nggih. Ning Ika Rempong, Juragan buah. buah napa? Saiki panen pace. Pace niku darane buah. Kudu. Kudu. Yuk. Ya. Yoi. Yuk. Yuk. Jos, jos. Oh. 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 Yuk. Yuk, yuk. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Sarek lurek suwe pinggire tak lerek wong bingung atine. Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manasati, belas dari dibuntel godhong, sing tak tresnani bojone wong. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Vikum. Pengereman asli Budi Wijaya, ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. Ayo.
mesine. Sabaripun Mbak Susan kali Mbak Titin langsung Masih dilajengaken. pengereman asli Budi Wijaya, Ning Mariati Sudarto dan Ning Endang Sukendut. Tunjukkan pesonamu Marijem. Iya. Iya. Ngeten kali kulon kali tengah-tengah rono wate sing kene gati kulon yo gati tak timbang padha abote. Di belakang Ning Endang Sukendut akan saya tampilkan Ning Sartini, Ning Rizky, langsung ke mamon seniornya Budi Wijaya. Monggo. Engkang pertama kulaturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, Engkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari, Ning Erma tuan Arifin, rumah saking Ngusian Jombang. Trans Jatim iki jan apal ae. Mbak Inga, Nggih. nggih menika kala wau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari. Sepindah malih matur sembah nuwun Bapak Lurah ingkang sampun ngrawuhaken lan segenap warga nggih. Nggih. Belender mengguri langsung pasrah Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos TAJ Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang semonggo. Salut Guru Bedon untuk masyarakat Musika Jombang.
matur sembah nuwun. Hari-hari bercerita persawi sampai sosok burung bercodot di bawah rumah berkulit di sore bedot. Tua-tua tiara pasir, batu gampang kelio regi, ketemu awak demi pekan koyo Informasi bagi penyawer di bawah aja nggih. hari-hari bercerita persawi sampai kerikulit sendiri. Dan sosok burung bercodot di bawah rumah berkulit di sore bedot. Hari-hari bercerita persawi sampai kerikulit sun mikiri. Kita sopo sak curung dipecodot di bawah rumah berkulit di sore bedot. Samangka pirang temangipun gulu pedhot katen njenengan sami wonten pamundutan saking Bapak Lurah Ganteng. Temriki wonten pamundutan Permata Hati Mas Jono.
katur jenengan sami. Jadi kepala dusun Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan terapak. Tanganku kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tahukah kau penuhi bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga,
aduh cinta setunggal tebang bukit berbunga. Nggih, monggo. Nanti baru kau datang padaku. Terluka yang kedua kali. Sakit mas. Kini carilah olehmu kasih mengganti diriku. Lalu bandingkan olehmu cintanya dengan cintaku. Setelah itu kau baru tahu betapa besar cintaku padamu. Sebelum kau kembali padaku, baikku puaskan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta. Turutkan puaskanlah hatimu. Nanti baru kau datang padaku. Setunggal tebang kau datang padaku alias balen.
katae uketi sebut kota beriman bersindah nyaman mustah dinyatane kota santri ya pancen akeh pondake kesenian lutruk iku kebudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Mas Bidik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane Tirta Wisata ora lali Dinaminggu ya pancen akeh sing nyatane Banten Jombang iku kota pendidikan karena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Gimana kok kalau mau Pasukatan Bedayang Sekar Sari kang dilajengake keluarga seniwati saking keluarga Talep Ludruk Budi Wijaya yuk. Wonten informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cah Aris. Sering suka kudeling lan waspada pejo-pejane wong lali pejo sing eling among resanji among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiok taserli meriti di malam hari. Lan kula ning Inggih Lasdiono. Aturaken syuting dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.